ngomong cah gendut lho. Ngomong cah gendut lho. Iki namane Mas Mumu. Gendut. Kowe iki ngambu apa to? Kowe enak ambune empek ya. Cah iki ra demen ambu empek. Kowe iki ngambu apa? Nggih, gah aku ngono kuwi. Lek mu ngambu ram kaya ambune apa ya? Kene ya. Ya kene. Balik rene. Ayo. Nyandi rono ya. Tuh, jak balik ra gelem intik rono. Ayo. Mana? Rono lo pulang sana. Ya. Mana rono ya? Yo. Dek, raine marah. Yi ditinggal nganu. Cah iki ditinggal mbae nang Amerika Serikat. Mbahmu nang Amerika Serikat ya. Mumpung mbahmu renek tak beleh kowe engko. Heeh Mas Mumu. Sakne cah gendut ditinggal mbae nang Amerika Serikat. Mbahmu goleki Donald Trump paling ya. Ih, angine. Kadek ngitahe fungsi siji. Hah? Ayo to gendang. Nyawang apa? Endi renek apa-apa no? Endi? Wih. Ayo. Sida apa ora mainan kuwi nyawang apa to? Kayak iki suket kaya ula ngono ya. Alah-alah. Nanti wi. Hah? Nanti. Ya ya. Ya karo pulang ya. Dek iki arep goleki kucing nang omah kae lho. Sawira tak jak rene hawane panas. Tokormu. Ayo Mas. Sini. Shh. Wih, sini. Gah aku lek rono. Entah. Ayo to, gendut. Gendut e ngono ki randang iseng. Ayo tak engko lek randang ora manut tak gotong lho ya. Lek ora manut tak gotong lho ya. Engko. Ya. Ya sini ya. Sana. Ayo. Sana. Ya pulang ya. Ya. Ayo. Dut. Malah nyawangi suket kae ben tak tinggal pulang. Ndang. Ayo. Kowe iki malah nyawang apa to nang kono iki? Enek setane nang kono ya. Lho kan sikilmu kena geragal caket to. Kena geragal caket kok dombongi angel. Aja ngising nang mobile wong orang ya. Mobil laprat mau teleki. Arep tinggal libur mesti we drama we. Nah tinggal libur mesti drama kowe. Ngadi-ngadi we. Wis ngono ae guys, jangan lupa di like, komen, Instagram ya guys. Iki Momo drama, bocah tinggal mbae nang Amerika Serikat. Gluk. Dadah guys, kita pulang dulu.